Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin ajma'in. Khususan ila jami' man hadaru fi hadzal majlis wa khususan khassah ila jami'i dzurriyyati Mbah Sarmuji, Mbah Sumarji wa furu'ihi wa usulihi wa man intasaba ilaihi, khususan khosoh putrinipun ingkang nyambut damel wonten Hongkong. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazzarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran bi wahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan bi nubuwwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu li irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd, para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, jabat pemerintah, bapak ibu, warga desa Gumbang, bapak kepala desa Gumbang beserta jajarannya ingkang kula hormati, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus MBC, ranting anak ranting, pengurus muslimat, PAC, ranting anak ranting, konco-konco banser, konco-konco kontainer, wabil khusus ingkang kagungan hajat Mbah Sarmuji, Mbah Sumarji beserta keluarga ingkang kula hormati, ugi grup sholawat nggih saking Kedung Lurah, ugi ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kita sareng hadir di tempat ini dalam rangka memperingati satu peristiwa mulia agung bersejarah inggih punika dinten kelahiran baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi hadir kita beto maslahah hasanah, beto kesainan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita, supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Untuk kali yang kedua, NU Ranting Gumbang nimbali kula dalu menika hajatipun mulutan. Niki bertepatan wonten dalemipun Mbah Sarmuji. Insyaallah. Mbah Sumar, Masya Allah, kok Sarmuji? Sarmuji kan anggota Dewan saking Tulungagung niku nggih. Sumarji nggih. Masya Allah, wow diceritani Mbah Sumarji niku juragan gabah. Nggih buleres nggih. Kula wingi ngaji teng Kediri sing ngundang niku bakul gula. Mulih ya digawani gula. Nyapa sampean iki? Aku ki cerita. Winginane ngaji teng Batu niku sing ngundang bakul apel, mulih ya digawani apel. Winginane teng Adiluwe sing ngundang bakul kembang, mulih ya digawani bang. Winginane teng Kromengan sing ngundang bakul krupuk, mulih ya digawani kerupuk. Winginane ngaji teng Kotes, Wudi niku Blitar niku sing ngundang bakul sapi. Iya digawani sapi.
Aku ya muni ngono, aku digawani apa ya lek sing ngundang bakul sapi lho kok enek sing bongok letong jarene. Oh lambimu. Niki sing ngundang Mbah Sumarji alhamdulillah bakul gabah. Niki wau kula tingali beras kula ya wis nipis. Muga-muga Mbah Sumarji kok gawani. Niku wau alhamdulillah Mbah Sumarji joke mobil kula sing mburi wis tak tekuk. Dadi lek gabah telung sak mlebu. Para hadirin, Rasulullah niku diutus Allah di samping menyempurnakan akhlake manusa ben manusa ke akhlake apik. Allah ngutus Kanjeng Nabi ben manusa ki ning donya gelem nglakoni ibadah. Karena di zaman itu manusa niku leh ngibadah ki ya ora ibadah nyembah nang Allah, tapi musyrik nyembah teng berhala. Jadi manusa mulya teng donya ki siji mergo ibadahe, loro mergo akhlake. Dua hal itu suatu yang tidak boleh pisah. Jadi manusa ki ning donya kudu ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ora gawe jin manusa kejaba siji tak kongkon ibadah. Ning realitane ning Gombang iki ora kabeh wong iki gelem ibadah. Ya enek sing salat, enek sing ora salat, enek sing Jumatan, ya enek sing ora Jumatan, enek sing Ramadan poso, enek sing ora, enek sing saugih cetil, enek sing saugih loman, enek sing bakul gabah gampang gawani gabah. Mbah Sumarji bar foto kok ndelik. Jadi harus dikirimnya anake ning Hong Kong. Apa kira-kira anake Mbah Sumarji sing ngundang kula teng Hong Kong nih, kula badhe ngaji teng Hong Kong. Awakmu ki tak omongnya ketokmu ora percaya to yo. Aku wis sampeyan ngaji ning Hong Kong. Hong Kong. Lah aku muni ngono kok domblong. Manusa niku karo Allah diutus kongkon ibadah, ning realitane manusa ki enek sing ibadah enten mboten. Ulama dawuh ada beberapa hal sing dadekne manusa ki gelem ibadah. Ada beberapa hal yang mendorong manusa niku gelem ibadah. Salah satunya adalah keimanan. Nyapa to wong Tulungagung, wong Blitar enek sing ibadah, enek sing ora. Faktor pendorong paling kuat manusa gelem nglakoni ibadah niku jenenge iman. Loh pertanyaane piye ampre imane wong Gombang iki soroso iso kuat sehingga memunculkan semangat untuk beribadah. Para hadirin, kula sering kali matur bahwa manusa niku karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Sama eling-eling. Manusa karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Sekali hidup manusa niku hidup terus, Pak. Jadi manusa iki lek wis urip ora iso mati. Lah winginane teng Gombang enten wong mati lho Pak Lukman niku lho cara Kanjeng Nabi mboten mati tapi pindah. Jadi mati iki istilah pindahe wong Gombang teko Gombang pindah nang alam barzah, nang alam kubur niku jenenge mati. Lek wong iki panggah urip. Buktine sampean ndak liwat kuburan karo Kanjeng Nabi diperintah kon uluk salam. Jenengan iki lek liwat kuburan kon assalamualaikum ya ahlad diyar ya ahlal kubur. Inna insyaallahu bikum laqiqun. Lho lek awake dhewe liwat kuburan kon nuluk salam, berarti sing ning kuburan niku urip napa mati, Bu? Ora tek kompak. Pak Lurah iki mau arep pidato ki uluk salam teng jenengan, berarti jenengan urip napa mati? Waduh. Lho lek awake dhewe karo Kanjeng Nabi liwat kuburan kon nuluk salam, ya berarti deal to, Pak. Lek ning kuburan niku wonge urip. Mula kula arep pidato ki uluk salam teng jenengan. Lah nyapa mergo jenengan ki urip. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek liwat kuburan uluk salam, kenal ora kenal salammu panggah dijawab. Loh, wong iso jawab nang kuburan iki berarti urip. Mula teng Gombang ki enek tradisi, enek ibadah namine tahlilan, yasinan, slametan. Enek kirim Fatihah, enek kirim arwah.
Lah nyapa mergo sing ning kono ki urip. Jenengan mriki enten nggih Bu yasinan nggih. Yasinan, tahlilan, terus slametan enten nggih. Yasinan, tahlilan, slametan kuwi ibadah sing ganjarane dikirimne ngene sing ning alam kubur. Berarti sing nang kubur urip napa mati? Sampeyan ki di bojo ning sawah yu, terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Berarti lek sing ning kuburan ke dikirim berarti ning kuburan urip. Pun mboten usah Mas. Mboten usah Mas, mboten kula ngombe biasa, isin kula ngombe. Mergane nek ngaji terus ana ombene terus tak ombe, kuwi mesti ana sing muni ngene, seger. Jadi aku malah isin. Masya Allah. Oke. Siji loro telu papat. Enek wedang jahe larutan penyegar, terus enek apa ini? Terus enek banyu putih. Senengan kula ki jane degan, Pak. Loh, senan. Aku ini ya doyan tapi yang paling seneng degan, seneng nek degane. Gek ning awak jerene iso kena ge tombong. Tapi ketok iki ora enek degan iki tok ngene. Senengan kula iki degan. Oh, teko. Kabul tuh kan jaluk degan nih karo Allah dikabul nih. Muga-muga sing sitok iku ya dikabul nih. Gabah. Mula wong NU iki cerdas. Mula wong NU enek tahlilan, enek yasinan karena dalam akidah NU manusa ki mboten mati. Mula ibu-ibu kita pesen lek nyelameti wong mati kok aja diwatesi to. Kadang wong Tulungagung wong Blitar 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Kok wis nyewu terus muni entek slametane. Bar 1000 ki terusno yu 1075. 1250. Mula nang Blitar nek tradisi jenenge pengiling. Mriki ya enten. Lek kiai jenenge khaul. Lek kiai khol, lek wong biasa pengiling. Karena nyapa karena mereka itu tidak pernah mati, mereka itu mek pindah. Mula cak enek datang gombangnya nek musola lek pujian buanter. Pendak malam Jumat ahli kubur bali nang. Lho berarti lek mulih iki urip apa mati? Ngono ki enek ning YouTube. Itu ndak ada dalilnya. Lho aku duwe kitabe jenenge An-Nawadir. Teng mriku dijelasne pancen wong mati niku pendak malam Jumat. Niku wangsul teng keprabone. Niku sing dawuh Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi wonten kitabe namine An-Nawadir. Ngono ki aku muni ngono ki enek sing ngentahi. Ya lek ngono aja ziarah kubur dina Jumat. Lha nyapa? Ora ya salipan dalan. Oh lambemu ngono aku ngono. Wong alame iki lebih beda kok iso ndung. Lho lek ngono clear manusa ki karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Manusa ki ora iso mati. Kanjeng Nabi dawuh joila lakumul abadu illal intiqal. He wong gombang, awakmu karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Uripmu ki mek pindah. Biyen ning alam roh pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning alam roh dipindah nang alam kandungan. Pirang tahun rata-rata 9 sasi 10 dino. Mari nang alam kandungan ya Allah dipindah ning alam ketiga jenenge alam dunya. Hari ini kita berada di alam ketiga. Jenengan dadi wong Gombang Tulungagung, kula dadi wong Selopuro Blitar. Pirang tahun ning donya Kanjeng Nabi mboten memastikan, Kanjeng Nabi mek ngarah-ngarah a'mar ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure wong Tulungagung, wong Blitar iki 60 sampai 70. Punjul teko 70 enek tapi titik. Rata-rata wong Gombang iki umure 60. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai poso.
Lho sakniki iki golek umur swidaki angel lho, Pak. Ayo saiki kabeh jajal tuku buku kosong terus kayak ana judul usia tetangga kanan kiri. Catetan golek rata-rata ngisore swidak. Kula niki ngitung ora jare, tak hitung tangga kula niku ngarep kula niki umur 16 tahun kena penyakit namanya lupus pengeroposan tulang, kelas 2 SMA ninggal. Rodok dawa kuli bangunan 31 tahun. Rodok dawa 37, 42, 48, 53, 59, winginane mudhun neh 56. Lho sampean iki duwe HP jajal ditulis. Rata-rata usia kematian warga Indonesia ketiken golek rata-rata kepala 4 kepala 5 Pak. Duh tenan golek umur swidak ki wangel jeneng Nabi ki biyen nek dawuh swidak. Zaman iki bendina delok TV mbok jajal lho selebritis kae hitungan sapa sing umure dawa. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustaz Jeffrey, Ustaz Zainuddin, Irina, Zana Zain, misanan kula Julia Perez. Niku 6 umure. Sampeyan terus jenenge Dokter Os kae, 39. Sampeyan terus jenenge Preti kae, 35. Garwane Najwa Shihab 48. Winginane Mpok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Lha kok apal bendina delok TV ae. Lha mangsamu lek kiai wiritan ya ora ya delok TV barang. Niki mripate wong ayu ya enah. Lah aku kiai ra munafik kok. Kadang enek to kiai iki lek mlaku dingklo, lha kere ae. Nek aku jujur wong ayu ya lho nggih. Dadi Kanjeng Nabi ki biyen nek dawuh usiane manusa nang donya ki rata-rata 60 70, hari ini di bawah 60. Sampe delok ning Gombang sing punjul 70 lha ya langka to. Nggih. Mbah Sumari ki wis enten 70. Sampun. Ngatos. Lha iki sing umure punjul 70 iki cara ning anu ora wis ngliwati gapurane kuburan. Apa sekali jongkrok ning tenan. Mari ngono bareng manusa ning alam donya dipindah ning alam keempat jenenge alam barzakh. Alamku mungkin suami jenengan Bu, orang tua jenengan, mungkin anak jenengan, mungkin cucu panjenengan, tetangga panjenengan hari ini sudah kembali ke alam yang keempat. Longke pirang tahun wallahu a'lam, sing jelas awit putrane Nabi Adam sampai hari ini urusan kuburan belum selesai Pak. Bahkan menusai kata sing ning kuburan karo ning donya widawa nang kuburan. Imam Nawawi niku umure sekitar 45 tahun. Saiki kita kuburan wis 800 tahun loh Pak. Imam Syafi'i niku umure sekitar 51 tahun, 54 tahun. Teng alam kubur wis 1200 tahun. Jadi akeh manusa ki ning kuburan karo ning donya ki dawa nang kuburan. Lha ngono ki lek belani donya ki sampe masyaallah. Lha tibane ning kuburan wis luwih dawa. Mari ning alam kubur terus dipindah malih mangke teng padang mahsyar, tanah luas tanpa batas. Jadi malih ning alam kubur sok manusa menginjak ning akhirat. Walaupun ulama dawuh alam kubur wis termasuk akhirat. Jadi sok donya ki dirusak yu. Anak sing jenenge kiamat. Kiamat ki donya dirusak. Langit ku meleleh, gunung itu berterbangan, air laut tumpah. Manusia dicekam rasa takut sing luar biasa. Akhirnya kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh karo Allah diparingi mati. Sing mati terakhir jenenge malaikat maut, ditanya karo Allah, malaikat dalem Gusti sapa sing ro mati? Telas. Kari sapa? Kula tok. Wis jabutan dhewe nyawamu. Niku teng riwayat itu jabut karo malaikat maut akhirnya entek. Namung Allah sing mboten saged sedo. Allah tetep langgeng. Akhirnya karo Allah dikai udan suwene 40 dina, mari udan 40 dina manusia iki dibangkitkan malih saking alam kubur. Tukul
bagi tanaman di musim semi, bangkit malih untuk melanjutkan perjalanan akhirat. Tangi alam kubur ki nek sing wajah iki ya Allah blater. Napa? Wajah iki glowing, resik. Mergo ning dunyane blater. Pedhok tangga gelem nyopo. Ngoten. Niku wajah ya resik ngoten. Nggih, kowe nek sing wajah iki tangi alam kubur mencureng, mergo karo tanggane ra tau takon. Lek rewang ki mek maido. Heeh, ngono ki sok ning alam kubur tangi ya wajah mencureng nggih. Anak sing napa niku tangane iki tangi alam kubur ki mencorong kaya emas, Pak. Mergo ning donyane sregep sedekah, sregep mapah Quran, tangane mencorong. Anak sing tangane tangi alam kubur iki kepleh. Mergo nyapa? Lek rewang tukang ngentit iwak. Sok tangi ngene tangan iki. Mergo ning donya tukang ngentit iwak. Lho hati-hati lho. Anak sing mlaku iki mak jelek, jelek, jelek. Mergo sikile ning donya sregep ge pengajian, sregep ge jamaah, sregep ge silaturahim. Wah, jelek, jelek. Anak sing mlakune karo kepleh ngene sikile karo jowur. Aduh, aduh, mergo nyapa? Ning donya tukang melu karnaval karo joget. Sok ning kono ya ngono. Aduh, aduh. Lah ning donyane tukang wis sok tangi. Aduh. Wonge teko. Sing teko. Sing melu karnaval karo joget enek. Hati-hati kowe sok tanggal. Aduh. Mula sok ben nek karnaval joget aja miyok. Aja mi. Ning Gombang enek tuh ahuke. Sampean ya miyok. La ilaha illallah. Miyok. Ahuke miyok. Ya Allah. Winginane kula ngaji ning Trenggalek lho, Pak Lurah tak omongi, Pak Lurah. Sok ning akhirat enek wong mlebu swarga mergo nyapa? Enek eri ning dalan iki disingkrihne. Enek eri ning dalan kuwi ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne, terus wong liwat penak. Kuwi sok diapresiasi dikek penghargaan, dilebokne swarga. Mergo menakne wong liwat. Hati-hati lho Pak Lurah, sok enek lurah mlebu neraka mergo enekne karnaval ganggu wong liwat. Aku ya ngono. Lurahe karo menteleng terus muni cangkemmu ngomong apa. Mula hati-hati awakmu melu karnaval ganggu wong liwat sok iso mlebu neraka lho. Piye? Nyok men miyok. Kok ahuke miyok. Lho, nggih masyaallah. Enek sing mlakune iki karo mbrangkang. Tergantung amale. Enek sing mlakune karo nglesot. Enten malih sing mesakne niku mlakune kados ula, Pak. Sur mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur wonge ya teka. Kupluke kembangan apa polos? Polos. Tek kuwi ngawur kuwi. Akhirnya manusia dipindah mangke teng padang mahsyar, Pak. Pirang tahun. Wallahu a'lam. Teng padang mahsyar ki wong salam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik. Mulai Siti Hawa sampai Siti Gombang, Pak. Ini kumpul teng padang mahsyar. Mari ning padang mahsyar dipindah mangke teng pundi? Teng hisab ditung amale pirang tahun wallahu a'lam. Dadi mari ning padang mahsyar sing dawuh Kanjeng Nabi cahaya srengenge niku kamik dari mailin sak mil. Orang di padang mahsyar itu dicekam rasa panas yang luar biasa. Sampai Sayyidah Aisyah itu sempat menangis. Mila ngoten niku Kanjeng Nabi. Dadi akeh wong sing kedelep karo kringete dhewe, Pak. Mergo saking panase. Ya ada 7 orang sing karo Allah diparingi iyup-iyup nalikane teng padang mahsyar gak enek iyup-iyup kejaba iyup-iyup kanggo Allah. Sampeyan eling salah satu niki wong sing uripe gelem ngopeni masjid. Niku sok ning akhirat pas ning padang mahsyar niku diga iyup-iyup nalikane gak enek iyup-iyup kejaba iyup-iyup saka Allah. Wa man qalbuhu mu'allaqun bil masajid ngeten dawuh hadis. Wong sing atine iki gumantung karo masjid. Atine iki gak tenang karo masjid, roh masjid resik bingung, roh masjid gak enek pengajian bingung, salat nek raning masjid ra gelem. Niku sok ning kono ki entuk iyup-iyup teng mriku. 7 sing entuk iyup-iyup, iki ora tak terangne. Nek pengen roh iki ya undangan neh kapan. Dongat
Mari ngono dipindah saking Padang Masar dipindah dateng tempat jenenge hisab ditung amale. Antri niki Pak. Sing apik dicatetni dilungne jenengan tampani tangan tengen, sing elek dilungne jenengan tampani tangan kiwa. Mari nggawa buku catatan amal dipindah malih teng tempat jenenge mizan, timbangan amal. Pirang tahun wallahu a'lam. Mari ning mizan dipindah sing terakhir kongkon nguwot nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Sing dawe ulama teng kitab sirat, sing dawe wong Gombang siratal sing selamat belok kanan mlebu swarga, sing gak selamat ceblok nuju neraka. Inilah perjalanan manusia mulai teko alam roh sampai swarga pun neraka. Lho lek ngono clear Pak Bu, manusa karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Manusa ki gak iso mati. Lho lek ngono krana awake dhewe ki urip terus gak mati, wong Gombang kula peseni siji, ning donya aja gak ibadah. Karena perjalanan kita masih panjang. Ya Allah, ada 5 tempat yang akan kita lalui. Alam kubur, Masya Allah, Padang Mahsyar, ditung amale, ditimbang amale, terus kohon nguat nang jembatan. Ini proses perjalanan kehidupan manusia sampai nang swarga apa nang neraka. Krono awake dhewe iki perjalanane jek akeh, ada 5 tempat, mula urip ning donya aja gak ibadah. Lah nyapa? Krana awake dhewe butuh bekal, Pak. Lah bekal menuju 5 tempat iki jenenge ibadah. Ngoten lho. Mula ibadah ki ora kangge ning donya iki, mboten. Sampeyan eling-eling ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Mula aja kok gathuk ning ibadah karo sugih, ora gathuk. Lho nggih mula ora sanggumun lek ning Tulungagung enek wong sregep ngibadah, malah melarat. Ning Tulungagung enek wong ra tau salat, ya Allah sugiye padahal ra tau salat. Lah nyapa padahal salat ora kangge sugih, salat iki kangge sangu lek wis mati. Jenenge ning Gombang enek wong wis regep duhan. Nandur pari lek kancane cengkal 100 oleh sak ton, sregep duhan malah oleh sak. Lho lah nyapa kok terjadi? Lho pancen salat duha ora kangge panen. Salat duha kangge sangu lek wis. Lho sampeyan eling-eling. Lho niki lek gak tak atur ning ngeten, jenengan kok ngibadah kesel. Mergo ngibadah sering kali digathuk nih karo ekonomi, gak enek hubungane. Iki sampeyan lek ora tak omong ngene kok salah paham. Sampeyan duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Bojomu kok omongi, oh alah ya sregep ngibadah lho olehmu apa? Omah sebelah ki lho selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk lerane olehmu jamaah yo ya selingkuh ae. Kula kira nek wong Gombang sregep jamaah ya atiku mek muni ngene, terus olehmu jamaah lho kuat pirang tahun. Mergo ibadah niku ning donya kalkulasine ngapunten ndak oleh apa-apa. Lho nggih. Lah awake dhewe kecilik diulang urip ning donya ki butuh sangu, butuh duit. Wis ngono kuwi. Mula akhire nglakoni barang iki senengane sing enek duwite, lek sing ndak enek ndak andang. Lah padahal ngibadah niku karo Allah ora diwehne ning donya. Ngibadah iku kangge sangu lek wis mati. Mula lek dingen ibadah ki lak kaya ora oleh apa-apa. Kaya-kaya lho. Ora lho yu sampean bendina ki salat 5 wektu ki jajal olehmu apa? Ayem tanggoku ora salate ayem kok. Malah sing sregep salat andine darah tinggi ya ora mudhun-mudhun. Malah sing ora tau salat tensine normal. Mula gak kabeh wong Gombang gelem salat. Mergo salat ndak oleh apa-apa, Pak. Ndak salat ya ndak nyao apa-apa. Lha iki lho. Sampai pendak Ramadan poso olehmu apa yo? Ah bener luwe. Mula gak kabeh wong Gombang Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso ya ora apa-apa. Lha sampean tingali to, Pak. Kadang-kadang lek dengan ibadah ki nuwun sewu kaya rugi. Aku jajal sing wis kaji ki lho oleh apa jajal. Lek kupluk putih ning Tulungagung akeh, Pak.
Lah mula wong Gombang sing sugih urung kepara gelem kaji. Mergo kaji ki ngetokne dhuwit, mulih kaji. Nak oleh ta. Pile. Wis ngetokne dhuwit, mulih ndak oleh apa-apa, bayangno. Oke, arep budal iki wong sak Gombang diundang. Jenenge Walimatus Safar. Walimatus Safar jenenge, pira wiragate? Oke, lho kaji tok bareng ngono budal kaji. Wah, haji ki renono. Anak kaji sing winginane jenenge Furoda 2024 niku enek sing muni wong sitok niku 750 juta. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Jenenge kaji Furoda, wong sitok 750 juta. Tahun 2004 niku adik kula sak keluarga budal. Adik kula iki namanya Raffi Ahmad. Model murah percaya ngono. Niku wong sitok 750 juta, nek kaji jenenge reguler. Niku 350 juta. Hari ini estimasinya jarake niku 5 sampai 7 tahun. Kaji plus nih. Masya Allah. Nek kaji jenenge reguler, niku antri 40 tahun. Niku mek 20 juta. Enek sing langsung budal murah 10 juta jenenge kaji amanah, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Oke. Lho kaji ki larang lho, Pak. Mulai kaji delok terapi seminggu ndak dibongkar. Bedine nek wong ziarah kaji. Jaluk donga, gek kabeh ngingoni karo rawon, pira wiragate? Gek wong Gombang karo wong Blitari padha ziarah kaji sak elep, isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Loh, terus pertanyaannya nyapa wong Gombang kok gelem munggah kaji? Mergo ada kesadaran di dalam hatinya, lek kajiku ki kangge sangu lek wis mati. Iki lho, Pak. Wong lek ora iman karo akhirat emoh kaji, krana wonge iman karo akhirat terus budal kaji. Mergo dhek wedi karo ancamane Allah, sapa sing ora lewat Kanjeng Nabi, sapa sing mampu ora budal kaji, kon milih mati Nasrani apa Yahudi. Duh tenan. Mula lek wong iman gak wani gak daftar kaji. Mergo lek mati kon milih mati Nasrani apa mati ya. Tapi lek iman karo akhirat lek ora ya mau kaji. Oh 700 juta dige kaji 18 dina mending ge tuku sawah lho oleh cengkal pira ning kene iki. Oleh cengkal 100, Pak. Wis sak ru 7 juta berarti mriki ya. Lho kaya ngono kuwi lho, Pak. Lah terus sampean nyapa kok milih kajine timbang milih sawahe? Tak dudui. Iki lho sing jenenge pendorong. Mergo sampean iman. Lho. Iman nek aku ki bakale lah mati ki butuh sangu. Lah salah satu sangu jenenge munggah ka. Mula kaji diarani itmamu arkanil Islam, penyempurna rukun Islam. Lho lek ngono sing marakne jenengan gelem ibadah ki jenenge iman karo kematian, iman karo hari akhir. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya darul amal sama eling-elingi. Wal akhiratu darul jaza. Iki Kanjeng Nabi sing dawuh. Ad-dunya utawi donya iku darul ngamali mek panggenane ngamal. Wal akhiratu utawi akhirat iku darul jazai panggenane piwales. Donya ki mek panggenan nandur tok, akhirat iki panggenan panen, Mak. Sampeyan aja njaluk ibadahmu dibayar ning donya mboten. Mergo donya ki panggenan ngamal. Ning donya ki ngamal tok gak diwales, sok lek ning akhirat diwales tok ora kon ngamal. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan nampa utawa betok arisan. Wong lek ora yakin oleh arisan ora bakal gelem melu sampean gelem melu arisan mergo sampean yakin bakal oleh. Tapi lek napa ngriyane model. Wong lek ora yakin karo model ora bakal melu sampean gelem melu arisan iki mergo sampean yakin model. Uang gila ora yakin iman karo akhirat, ora iman karo alam kubur, ora gelem ngibadah, Pak. Lah ora yakin kok terus ngibadahku gawe apa? Lah sampean gelem ngibadah iki mergo sampean yakin lek ibadahku ki kangge tak betok motel sok lek wis mati. Lek ora iman karo motel ngibadah, moh nglakoni ibadah. Dongke wong ibadah ning donya ndak oleh apa-apa.
Mula kula sering matur ngibadahe ora kangge saiki tapi ngibadah ki kangge sok. Yo. Sok. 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 Ora kangge saiki tapi kangge awakmu kelek budal jamaah ditakoni, "Yo kok sregep jamaah olehmu apa?" Jawaben sok. Yo kok sregep deres Quran olehmu apa? Wak gelem teko pengajian olehmu apa? Lho. Wong lek ora iman karo sok, Pak, moh ngibadah. Lek bojomu takon, "Bu, sing ngajimu sapa, Pak Lukman?" Apa judule? Wis to lek ora iman karo sok moh, Pak. Mergo ibadah ning donya ki nak oleh apa? Wis, sampean bayangno, wis nyawang wetengku. Umpama weteng kula niki meteng. Ora lebu bayi ning kandungan kok diparingi sikil, tangan, lisan, kemaluan kangge apa, Pak? Ora le bayi ning kandungan kok diparingi sikil apa kon playon. Kok diparingi tangan apa kon jawil, lisan kon nyanyi, jalan depan kon pipis, jalan belakang kon ngek. Bayi niku protes. Gusti damel apa jalan paringi sikil, tangan, lisan, kula mboten butuh. Kula butuh kula teng kandungan mek sitok plasenta. Bayi ki lagi dong, lagi iman. Setelah bayi ki pindah ning alam donya, ya Allah, tibakne sikilku kanggene saiki to. Mripatku saiki, irungku saiki, kupengku saiki. Silit ki ning kandungan gak kanggo, ning akeh ning Tulungagung lahirne anak ndak disilit, ibuke bingung lek ndandakne silit. Jane malaikat wis ngomongi ditakoni karo bayi, "Malaikat, kula kok diparingi sikil kangge apa?" Malaikat jane wis muni, "Sok." Kula kok diparingi mripat, malaikat kangge apa? Dongke. Mula bayi ki ning donya ning kandungan gak ndek sikil, gak masalah, Pak. Bayi ki ning kandungan gak dikai sikil, gak masalah. Gak dikai mripat, gak masalah. Gak dikai kuping, gak masalah. Bayiku lagi bermasalah setelah pindah ning alam donya. Ya Allah, kayak kok disikil aku kok ora. Kayak kok di mripat aku kok ora. Subhanallah. Kayak kok di tangan aku kok ora. Iya ning jero kandungan ki sikil tangane sadra kanggo setelah pindah ning alam donya. Padha karo awake dhewe. Awake dhewe ki ya ngono. Oh, ngapun Gusti kula kok digengken salat. Kula kok digengken jamaah deres Quran kok kon sedekah, kula mboten butuh Gusti. Lah butuhmu apa? Duit. Jenengan lagi dong pentingnya salat wis pindah ning alam kubur. Lho nggih, sampean baru sadar, ya Allah, tibakne salatku kangge saiki. Mbosane kuburan gembira. Ya Allah, tibakne deres Quranku kangge saiki. Tibakne sedekahku kangge saiki. Mula lek enek uang gombang ning donya orang ibadah tak tutui. Kuwi persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Engko sampean ning donya gak salat, gak masalah. Koyok ning jero kandungan gak disikil gak masalah. Sampean ning donya gak salat gak masalah. Sampean mulai bermasalah setelah pindah ning alam kubur. Mula lek wong ning donya gak salat kok lak menangis, kayak kok di salat aku kok ora. Kayak kok di pengajian aku kok ora. Kayak duwe sedekah aku kok ora. Awake dhewe baru krasa pentingnya ibadah setelah kita pindah ning alam kubur. Mula bahasa kula ngibadah ora kangge saiki tapi kangge. Sampeyan melu NU ki rumah samu kangge saiki. Lek kangge saiki sampeyan mek tarian. Loh, melu NU ki sing paling penting kangge sok. Lek ning donya NU ki narik urunan. Pela. Deh. Lho nyapa to sampean kudu melu NU? Mergo Kanjeng Nabi dawuh yusarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Uang niku sok ning akhirat dikumpul ning karo sing didemeni. Sampeyan ki lek demen karo ulama, demen karo NU, berarti demen karo ulama. Sampeyan lek demen karo ulama, sok ning akhirat kumpul karo wis. Lah akhirat ku ternyata dawuh Kanjeng Nabi, yasfa'u yaumal qiyamah salasa. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunut iki tibakne mek wong telu, Pak. Sampeyan eling-eling. Sok ning akhirat iki sing kena sing iso nyafaati manusa iki mek telu. Siji dawuh Kanjeng Nabi, al anbiya, para nabi.
Yang kedua summal ulama, nuli para ulama. Lah awake dhewe iki ning akhirat sok gak cukup dhewe, Pak. Kok sampean ning akhirat wong sampean ning donya dhewe ora iso kok. Aku tak takon, enek wong Gombang sing ziarah Wali Songo budal dhewe wani teko nggen. Sampean ziarah Wali Songo lho melu rombongan kok. Budal dhewe, nak kok enek wong Gombang lho arep budal haji kok budal dhewe iki lho. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong, Pak. Sampeyan ning Mekah budal dhewe, wo kepondel-pondel awakmu yo. Kula umroh melu rombongan kok. Mula kuwatah wong kesasar niku. Padahal mek 6 juta wong lho haji niku. Sampeyan ndak cukup dhewe lho ning donya iki. Wong sampeyan duwe dulur lara ning rumah sakit Karangmenjangan Surabaya, Rumah Sakit Dr. Sutomo, mek dikai alamat tok anu lho yu ning lantai 2, ruang anggrek, nomor 26. Sampeyan budal dhewe rono gak takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Lho saiki kok enek wong arep ning akhirat budal dhewe iki lho. Terus modalmu ki lho apa? Kok gak gelem melu NU? Lho lek melu NU awake dhewe iki sok ning akhirat disafaati karo ulama, disafaati karo Ini lho pentingnya melu NU. Lek kalau kalkulasi ning donya arian. Tapi sampean sok lek ra melu NU ning akhirat sok iso ketleyek. Lho enek kirik lho iso mlebu swarga mergo melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kirike jenenge Kitmir. Lho enek kirik lho iso mlebu swarga mergo melu kiai. Kirik. Kirik. Iso mlebu swarga mergo melu kuwi iki. Yo, kok enek lho wong Gombang muni gak NU-NU-an iki lho. Apa sampean iso budal dhewe nang akhirat? Lah iso, ayo melu ben disafaati iki ya. Lho tenan, mergo iki sing dawuh Kanjeng Nabi sing iso nyafaati iki. Wong besok niku lho Pak, enten wong niku ajeng digiring teng neraka besok. Allah pirsa. Kat arep kok go ning ndi? Teng neraka Gusti. Aja sik jajal takonono. Kuwi nalikane ning donya biyen tau ndak pisan nek ngaji karo kiai karo ulama. Lek muni tahu batalno barokah tahu ngaji karo kiai karo ulama. Kang, sampean biyen dunya tahu pisan nek ngaji karo kiai ulama mboten. Balik teng Allah, piye Kat? Mboten ate Gusti. Wis takonono sing nomor 2. Tahu ndak ning donyane biyen pisan nek salaman karo kiai karo ulama. Takoni mboten sing nomor 2 jajal takonono ning donyane tahu ndak pisan nek mangan sak majelis karo ulama. Lek tahu batalno barokah tahu mangan sak majelis karo ulama. Piye malaikat? Mboten Gusti, kula tak ngerti mboten nate. Sing nomor 3 takonono. Tahu ndak ning donyane pisan nek salaman karo ulama. Kang, sampean biyen tahu ning donya pisan nek salaman karo ulama, mboten nate. Beh, kebangetan kowe iki. Matur teng Allah, piye malaikat mboten nate. Wis sing terakhir. Takonono sapa jenenge? Golek jenenge padha karo jenenge ulama cancelen batal mlebu neraka mergo duwe jeneng padha karo jenenge ulama. Akhire ditakoni, jenengmu sapa Kang? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane ibu meteng kula niku benduwina nukoni jajan. Karo jajan ki seneng. Jadi Jansen niku artine karo jajan seneng. Enek to wong ki sing jenenge anak berdasarkan sejarah enek to. Nggih, karena bapake sopir ditinggal kirim mendok ning Jakarta, anake lahir. Akhirnya anake lanang dijenengi Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake sopir. Karena pas lahir iki ning ngarep TV, ki anake lahir wedok, akhirnya dijenengi Novi, artine nonton TV. Lagi jenenge Jansen. Akhirnya digolek kiai iki sing jenenge Jansen ra enek. Lelekmu goleki ning ndi? Wis mulai teko Amerika, Afrika, Timur Tengah. Iki enek negara jenenge Indonesia. Dawuh Allah, cara penake cerita. Ning Indonesia iki negarane akeh penduduk Islam, golek ana rono. Akhirnya malaikat goleki. Enek kiai jenenge Hasyim Asy'ari. Mbah Yai Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri.
Enek kiai jenenge Mbah Yai Jalil, enek kiai jenenge Mbah Yai Mustaqim, enek kiai jenenge Yai Zainuddin, enek kiai jenenge Yai Zazuli, enek kiai jenenge Syekh Iksan bin Syekh Dahlan, enek kiai jenenge Abdul Malik. Wah, enek kiai sing jenenge Johnson. Piye malaikat mboten enten Gusti. Ning Indonesia mboten enten. Lah sing kok goleki kiai-kiai ampuh. Aja kiai sing ampuh, kiai ceketer-ter lho. Ora apa-apa. Enten Gusti namung setunggal, namine Kiai Lukman. Niku elek-eleke kiai wis. Akhire golek kiai sing jenenge Johnson mboten enten, akhire digiring mlebu neraka karo malaikat. Meh mlebu neraka ditimbali karo Allah. Kat kontene batal mlebu neraka. Lho, lha pripun to Gusti? Tibakne bocah kuwi kat, tibakne duwe kanca. Sing kancane iki demen karo kiai. Enek uang sok ning akhirat ki dibatalne mlebu neraka mergo duwe kanca-kancane seneng karo. Lah sampean ki lek melu NU ora kancane, tapi sampean itu mboten terima cinta ulama, tapi jenengan ki mengikuti ki lho lek ngono melu NU ora kangge saiki tapi kangge genah. Ngono kok enek wong Gombang muni gak NU-NU-an. Urusane ning Jakarta kono PBNU wis urusane dhewe-dhewe. Awake dhewe melu NU ki mek nderekne ulama, Pak. Ora sah struktural, kono lagi gemberah, kono lagi harus dicekel KPKB-ne. Kuwi urusane kono. Mergo lek nek wong ki sembrono karo NU ya kuwalat kuwi. Sapa pun wis. Lho tenan Pak, wong ki sembrono karo NU dadi pengurus kok sembrono. Lho tenan Pak. Kula iki gak wani, kula niki melu NU titik nderek kiai wis. Arep modal apa lho yo. Wis ta modal demen karo ulama lho. Arep modal salat ya salat kaya ngene. Dhuwit 20.000 ilang goleki gak temu mboso salat lho ya kelingan. La ilaha illallah, goleki dhuwit 20 ra temu. Mboso maca Fatihah wala dolin kok kelingan tak gawe tuku pindang gitu. Arep banggane sedekah ya sedekah bolo-boloan. Nggih napa nggih? Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Bar yasinan dikai maem nggih. Bar yasinan pernah ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni ngene, kono gak diteri ta? Kono lho ora tau ngeteri rene. Wonge teko. Wonge rada kuru ta? Wong cetil iki kan kuru. Ya mergo wong cetil iki duwe penyakit ndredeg. Ki lek mangan kolak kacang ijo no sing dipangan kacang ijo tok. Mulai wis entek terus dijokin neh. Bu, melu ora kangge saiki tapi kangge lho. Sama nek demen karo NU, demen karo kiai, nek demen karo kiai, insyaallah disafaati kiai. Tapi lek jenengan demen karo selebritis, sok ning kono kepethuk karo awakmu ora teko nggen mergo dikai alamat palsu awakmu. Akhirnya ning akhirate kemana? Di mana? Demen selebritis ah. Awakmu lek demen selebritis sok ning akhirat ora teko nggen mergo dijak maju mundur, cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur kuwi ngarepmu kok maju mundur kok bingungne kancane to kuwi. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Yo nderek NU nggih. Nderek NU ora kangge saiki tapi kangge berbanggalah menjadi warga Nahdlatul Ulama. Awake dibakale nang akhirat. Nang akhirat itu ternyata butuh disyafaati ulama. Bahkan ternyata ulama iki kangge sampai teng swarga lho, Pak. Sampeyan ngene. Jadi seberapa agungnya ulama nih. Sok ning akhirat ini ning swarga kan ana reuni ta. Aku reuni ta, silaturahim. Jadi pendak dina Setu ki anak silaturahim ngene wong tuane teng swarga niki. Pendak dina Setu anak silaturahim ngene wong tuane. Pendak dina Ahad wong tuane silaturahim ngene anake. Pendak dina Senin santri silaturahim ngene kiyaine. Pendak dina Selasa kiai silaturahim ngene santrine.
pendak dina Rebo umat silaturahim gene nabine. Pendak dina Kemis nabi silaturahim ning umate. Pendak dina Jumat kabeh makhluke Allah niku silaturahim gene Allah, ketemu Allah. Lah nalikane wonten redaksi, nalikane Allah ketemu kalih kula karo panjenengan, Allah niku langsung dawuh, piye ning swarga penak apa ora? Wi wong-wong rawani jawab. Ora wani karo pangeran kok arep awake dhewe jawab gak wani. Akhirnya jawil kiai, yi jenengan sing matur, jenengan matur. Sungkan karo Allah. Kiai sing wani. Akhirnya kiai jawab, nggih Gusti, penak. Dolek ngono kiai iki dibutuhne ning donya, ning akhirat sampai teko suwar. Mula Mbah Hasyim Asy'ari gawe NU karepe awake dhewe ki sok ning akhirat iso bareng-bareng. Mergo sok ning akhirat ki mboten budal dhewe tapi bareng. Bu. Nek ngono melu NU kangge ora kangge saiki tapi kangge lho ngaji bareng rumah samu kangge saiki to. Ora lho sampean teko nang pengajian iki kangge saiki olehmu apa? Lek mek jajan ngono ya wis biasa. Sampeyan ngaji rene iki jane nek sampean paham kangge sok. Lho kok ngoten mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian sok karo Allah dibangunne omah ning swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Ora saiki tapi sing tukang adzan teng masjid niki enten sing rawuh, Pak. Mriki masjide pundi? Tebih, musala. Ah, sing tukang adzan teng musala enten niki. Ah, aku tak takon sampean sregep adzan iki lho jajal olehmu apa? Takoni saiki kok, Sok. Lho, nyapa to tukang adzan iki kok gak enek sing royokan, Pak? Mergo adzan iki gak oleh apa-apa. Ora ning critane musala masjid sing adzan royokan iki ora nek delok sing adzan nak panggah kuwi. Mergo uteke awake dhewe utek materi. Mergo adzan ki ning donya nak oleh apa. Jajal lek Pak Lurah ngedom beras miskin, sugih barang lek melu antri. Lho tenan. Tapi lek adzan delok sing adzan nak panggah kuwi, kumpluke ya panggah kuwi. Lho tenan, Pak. Tapi nek sampean iman karo akhirat, wong tukang adzan ki sok wah mulya, Pak. Iku Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga. Mesti mlebu swarga. Iki Kanjeng Nabi sing garansi. Kula sebutne loro, siji almar'atu shalihah almuti'ah li zaujiha. Wong wedok sing apik karo Allah, ya apik karo sing lanang. Artinya apa? Apik kok kaya apa wedok ngibadah tapi lek karo sing lanang tukang getakan kuwi lawange swarga dikunci rapet. Lho tenan, wis tak sregep ibadah. Dadi nomor 1 sing mesti mlebu swarga wong sing sregep ibadah tur karo bapake cah-cah taat. Kuwi lho. Bendina salat jamaah tapi tukang getakan. Gek kene enek wong wedok tukang getaki sing lanang. Kathah. Ya Allah, wonge kacamataan apa ora? Lho saiki golek wong wedok bekti karo sing lanang yang nyeh. Iki sing rawuh rene iki sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Ya Allah, itoke tak enek. Itoke tak enek. Ya Allah, lek karo Pak Lurah basa nggih. Lho, tau ditukokne apa karo Pak Lurah? Lho, ora lho sampean karo Pak Lurah kok basa mlipis. Tau ye pisan ditukokne BH. Lho suami jenengan iki lho apa ora diwehne njaluk mobil tukokne, njaluk gelang kalung tukokne, Apa ora diwehne? Dik, omah sak isine PN, dompet sak isine PN, sawah sak tandurane PN, tegalan sak tandurane PN, kandang sak isine PN, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne. Mila to Pak Lukman ora aku tak takon nek bojomu ngising ning kali ka sing dibekem apane jajal. Kuwi lek samar ditutul liwak ta kuwi. Lho ngono lho kon karo Pak Lurah lho basa mlipis saking pundi Pak Lurah. Monggo pinarak karo bokong iki mundur-mundur ngene. Gek tau tukokne apa karo sing lanang takoni apik-apik, Dik, masak apa? Lompong.
Ya Allah dek lompong lepakane grameh ya kari biadoke kenyih. Sirmu piye to ya? Lah wingi tak omong tak kon jangan ndok tadi. Apa jangan ndok? Ndokmu kuwi janganen. Akhirnya anake pendak-penduk bapake ya ndokmu kon jangan. Ya. Lho tenan. Golek wong basa saiki ngele masyaallah. Lho tenan. Wong wedok salihah itu minimal siji lek ngendikan karo sing lanang. Sampai nek iso basa kalimah demi kalimah kan menjadi pahala. Dik, dalem Mas. Kopi dik nggih siap Mas. Lek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarit. Kuwi nek nyeluk sing lanang kek bareng. Nanti tekek lagi mulai kek. Lha mangsamu bojomu tekek wae piye? Apa ayah, ibu, bu, dalem ya. Lho. Tenang. Apa bunda, bunda, dalem Pak Ndah. Kopi bunda, siap Pak Ndah. Lho. Romantis kok Kanjeng Nabi lho. Lho saestu, Pak. Apa nyeluk mama, papa, ma, dalem pa. Lho kan penak to? Oh, anak sing konyeh. Ora sugih kok mama papa. Lah rumahmu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacake lek ora sugih ora pantes. Tapi oleh, tapi ora. Papamu ning nduk nimpale tong. Mama derep. Oleh tapi ora pantes. Apa abah karo umi? Umi dalem bah. Kopi mi? Oh nggih siap bah. Anak sing kuwani ora kiai kok abah karo umi. Dari mangsamu abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasih utuk. Lah umi ini kok ngerekap togel nih kok. Oh, basa nggih. Batine sing ning lungguh dhuwur terus omong ngono terus. Kuwi lho bojoku ning isore son lho terus. Nomor loro tandane wong wedok salihah aja pisan-pisan metu ka omah lek ora pamit sing lanang. Tenan yo. Ya kula badhe tempeken hati-hati. Ya kula badhe teng Tulungagung hati-hati. Ya kula badhe teng Trenggalek gak usah tak terne yo aja budal. Wong wedok lek metu ka omah gak pamit sing lanang kuwi gak dililani Allah. Mergo lilane bojo ndadekne lilane Allah. Pamit. Pamit. Aja kaya wong Tulungagung, gelem pamit lek ninggal memean tok. Mosok ninggal memean ya mendung aku ning pasar, awas lek udanan tak tunjuk ndasmu lho ya. Pamit. Nomor 3, wong wedok salihah lek enek apa-apa, tulung sing lanang dideleh ngarep. Sampai itu tidak punya keputusan. Yang punya keputusan itu adalah pemimpin. Lah pemimpin jenengan itu suami. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan kudu jawab ngene, "Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora." Kuwi sing lanang deleh ngarep. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya aja kaya wong-wong Mbak sida melu arisan sida melu pira telu gak pamit bojomu ta apa bojoku manut karo aku kuwi jenenge wong wedok PKK pekok Bu siji basa metu pamit lek enek apa-apa sing lanang dideleh mula wong wedok iki oleh metu iki lek ngaji ngeten iki lho Pak mergo nyapa wong wedok iki apik ning jero omah mergo ning jero omah iki golek ganjaran penak sampean sampean metu ki yo ngaji ngeten iki mergo lek sing lanang gak mampu ngaji gak oleh menging sampean butuh ilmu lah tolabul ilmi niku fardhah sampean oleh metu ki lek ngaji jane nyapa mergo ning jero omah golek ganjaran penak sampean amal nibu gak usah ragat ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad watu ning Ka'bah lek umroh ragat 35 juta Pak. Lek haji urung kepara iso kuwi ragat 20 juta antri 40 tahun. Dadi bakne sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Niku makna murate ndi-ndine wong wedok gelem salaman karo sing lanang. Kok nalikane salaman tangane sing lanang cekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo haji, ganjarane padha karo umroh. Lho koyo ngene iki.
arep ning pasar ya, kula badhe teng pasar. Heeh, pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Arep pengajian ya, kula badhe pengajian. Heeh, hati-hati nungguin ngarep nggih. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Lho nek penak tok. Mulai sesuk dipraktekne, Bu. Dipraktekne. Sing lanang arep budal ning kantor disiapne tase, jakete, helme, tutne kok emperan, goyah helme, goyah jakete ya. Ngatos-ngatos tulung agung sakniki dalane rame, mboten usah kesusu. Heeh, pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lho mangsamu wong sugih tok. Sake karo arite ndang dicepakne, tutne kok emperan, goyah sake goyah harite, terus dipeseni ngatos-ngatos goyah lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suketok kok campur semangka to ya. Sama ini jane ngarit apa blajing to ya. Winginane isine telo terong dosa lho ya. Sepurane Dik katutan kok bendina. Ngojo maneh ngoten niku. Heeh, sepurane Dik, pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, pacule cepakne, tutne kok emperan. Goyah pacule karo dipeseni. Atos-atos goyah lek pacul. Wong Gombang kok dong rasani jenengan. Lah nyapa? Terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya? Ora jenenge sawah kok nyolot tombo malah dalan kepangan. Ora oleh lho ya sok ning alam kubur dikempit awakmu ki. Walah Dik katut kepacul kok bendina. Ya wis sepurane. Pundi astane ya? Cek. Seruput. Oh, dipraktekne nggih. Niki mangke jenengan kondur dhisik. Lawange dibuka karo ngadeg ning tengah lawang. Ngenteni sing lanang teko. Ketok sing lanang teko ndang disambut. Wahai suamiku, pundi ya astane? Bojomu mek menteleng. Basa wis teko cedhek kowe kok malih edian. Wis tak dongakne sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Sing nomor loro wong sing mesti mlebu swarga wa man adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang azan ning donya sederhana sepele tapi tidak ning akhirat. Karo Kanjeng Nabi digaransi mesti mlebu swarga, tapi Pak, sama ning donya ora sah ngamal ndaki-ndaki. Sregep azan itu garansi Rasulullah mesti mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Engko azan tok, bar azan klitih mulai. Lho bro kok jamaah lho jere Pak Lukman kon azan tok, wo pekok kowe iki. Lho lek ngono clear bahwa ibadah itu secara hakikat kuwi pancen kangge sangu nang akhirat. Mula nyapa para hadirin, awake dhewe iki urusan donya karo urusan ibadah. Awake dhewe lho kok semangatan urusan donya nggih. Manungsa iki lek ngomong urusan donya duwe prinsip apa? Siji. Ojo sampai kalah. Sampe delok. Ngapunten, duwe omah ojo kalah, duwe mobil ojo kalah, duwe motor ojo kalah, duwe sawah ojo kalah. Prinsipnya manusia kalau urusan dunia ojo sampai kalah karo tangga dulur kanca. Jilbabmu apa yu? Iki jilbabku ki mereke Robani. Tek kula Robina. Gak gelem kalah. Aku lho yu tas tuku lemari es piro, satu pintu murah, larang tekku. Piro tekmu dua pintu kok larang. Kono muni ya larang tekku tiga pintu. Lho kok mburi ke bawah, woi larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan donya kok depresi ojo sampai kalah nggih. Tapi nyapa mbok urusan ibadah, prinsip ojo sampai kalah kira tinggi. Roh tanggane sregep jamaah iki mek ndomblong kok ora. Yo lek budalmu bar azan iki ojo sampai kalah sadurunge azan kudu budal. Ndak enek. Roh tanggane bendina sregep poso sunah. Pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti doblong kok ora. Yo lek kowe sregep poso Senin Kemis iki ojo sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasu'a, Asyura, Arafah, Tarwiyah, poso.
gak enek. Lek urusan donya awake dhewe iki di prinsip aja sampai kalah, Pak. Tapi mbosok urusan ibadah, prinsip ini dibuang di pantai selatan. Wis ta sampean delok ora eneng wong ki lek urusan ibadah aja sampai kalah yo. Wong ngeruh masjid ruwame kok terus pengen melu jamaah ora, malah pengen dodol cilok kok. Wah, masjid ruwame ki dodol cilok ora ya lho. Ora kok terus ayo melu ora, Pak. Nomor loro. Urusan bodoh donya iki di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah ning Gombang pengen tuku nang Tulungagung tuku nang Kediri tuku nang Jombang, terus pengen tambah. Lah urusan donya pengen tambah di sawah cengkal 100 piye amre 200 amre 300. Lah urusan donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri gini digaji setahun 12 ulan, digaji ping 12, ya njaluk gaji ke-13 ya. Ki apa enek le bulan ke-13 ya. Kok enek lho ning Indonesia enek wong ra nyambut gawe digaji ki ya ning Indonesia iki. Wis dikai gaji ke-13 iki njalukne gaji ke-4. Pemerintah ki lare bodoh nih masyarakat iki kok gawe rekor-rekor. Mbok yo gajine diundakne ora aneh gaji ke-13 ke-14. Iki ge apa-apaan kadang. Nggih napa nggih? Kok enek lho gaji ke-13. Ki lek mau nyambut gawe bulan ke-13 lho kapan? Ya ngono kuwi manusa iki. Pengen tambah, jenenge lurah wis dikeki 6 tahun. Ya demo njaluk tambah 2 tahun. Loh, ora kena kok paido, pancen urusan donya manusa ki selalu ingin. Lho, oke, sampe delok wis. Wes pengen tambah di warung laris ning Gombang, buka cabang ning Tulungagung buka cabang ning Blitar. Wes urusan donya pengen tambah. Tapi bosok urusan ibadah, awake dhewe gak pengen tambah to. Sing ora tau jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Ya wis tenang ae iki. Sing ora iso maca Quran, kok gumregah terus pengen tambah iso maca Quran ya ora iki. Sampeyan delok sing gak iso maca Quran lak tenang ae. Ora kok terus ya Allah yu awake dhewe dadi wong Islam kok ya ora iso maca Quran to yu. Ayo yu ning masjid dibentuk TK, apa kuwi taman kawak-kawak. Ayo sing sepuh-sepuh nglumpuk. Ngomong ning pengurus NU kon golekne guru ya Allah. Engko pendak malam Rebo mulai maghrib sampai ngisak belajar ngaji terus jamaah isak peh ndahne mulyane. Sepuh-sepuh nglumpuk nang masjid bareng lek muni rafatkah ro tak kasroh diwaos jemblem. Ya ora pengen nih. Sing ora tau tahajudan kok pengen tahajudan. Ya ora iki awake dhewe. Tapi lek urusan dunia pengen tambah. Tapi bosok urusan ibadah blas awake dhewe gak pengen tambah. Nggih napa nggih? Nomor 3, urusan bodoh donya awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Pah lek ngomong ni donya betah jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi ki ya betah. Jenenge omah iki ning Gombang, dinese iki ning Blitar. 50 kilo dina nyang ki ya betah. Lek urusan donya kok betah. Jenenge ndelok dangdut akademi lek kudu ngising dimpet. Serah betah. Lek urusan donya betah, mosok urusan ibadah blas kali betah. Jenenge ngaji lho 5 menit mripate diucek, lek serah betah. Ngrungokne ngaji ki wis molet ngiwa, molet tengen, slonjor, tekuk wis ora delok nek wis enek sing mulih ki ora betah ya. Dege. Lha itu wong ndek terus ki mau ora balik iki. Lha yes ngono kuwi manusa ki lek urusan ibadah ora Lha wong bablas terus wong ngene. Aja kok paido. Pancen lek urusan ibadah ki ra betahne, Pak. Lho ning sawah lho budal peteng mulih peteng ya betah. Mosok ibadah kok ora betahne to. Nggih napa nggih? Mula lek nek kiai kok ngimami tarawih
kewalem kula ora patek payu. Imami salat tarawih bismillahirrahmanirrahim imami salam makmume bar. Napa bro kere menek imami kalem ra enek tajilane pisan. Pancen ibadah ki ra betahne, Pak. Ibadah ki ra betahne. Nggih napa nggih, Bu? Nek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Delok sing mburi dhewe lak mbengok ampun. Yi berkate sak dinteni ampun. Wis ngono kuwi ibadah ki ra betahne. Mula dadi kiai NU ki aja kemenyek lho ngimam iso dongane dawa. Mesakne jamaah lho berkate sak dinteni. Nek kiai lek ngimami tahlil ki dawa. Adik kiai ini mesti tekone keri. Jamaah wis teko dhek keri dhewe. Gelek terkenal lek ngimami dawa, sing teko dhisik lho kabeh batin. Dheke teko mudyar iki lho. Mari jam pira? Lho pancen ibadah ki ra betahne, Pak. Mula NU ki lek tarawih cepet mergo NU ki lek tarawih beda karo Muhammadiyah. NU ki lek tarawih 23 sak witire, dulure awake dhewe mek 11 sak witire. Cara Muhammadiyah kalem ya memper dong mek 11 kok. Lho tenan, dadi lek urusan ibadah ki ra betah, tapi lek urusan donya jenenge melu gerak jalan iki lho ning Kecamatan Pakel. 10 kilo ki lho yo teko finish. Omahe karo masjid mek 10 jangkah iki kon jamaah ya ra tau nyang. Ya ora? Gerak jalan 10 kilo kuat, jamaah 10 jangkah ora. Ya ngono ki awake dhewe urusan ibadah. Padahal sampean gerak jalan iki mlakune tok ditata. Lek sing maju iki musuhe sikil iki. Ngene lho, gerak jalan ngene yuk. Sampean ngene rasa. Iya ta? Padahal sampean nek jamaah mlaku karo ngene ya oleh, karo mundur ya oleh. Lho lak penak ta. Ya ngono ki ya ora nyangi. Loh, aku gak ngelarang gerak jalan. Nek gerak jalan kuat kudune jamaah ya. Teko ning pengajian ya. Melu yasinan ya. Malah tenggen kula ki enek wong lho melu yasinan iki mundur. Aku laran Mbak yasinane. Lah nyapa repot. Lho ngono ki pendak iso mlaku-mlaku ki meh 2 jam. Meh sak jam. Lho kowe lho mlaku-mlaku isuk iki enek kesempatan. Kok melu yasinan ngene tangga dulur kanca kok metu lho. Lho sampean kudu melu yasinan lho, Bu. Mergo nyapa dosa sing paling gedhe iki dosa karo tangga. Sampeyan eling-eling. Nggih napa nggih? Lah awakmu kok lek ora melu yasinan, lek dosa karo tangga awet. Lek sampean melu yasinan, yasinane kok dina jemuah, sampean petuk karo tangga salaman. Lah Kanjeng Nabi dawuh dindi nek wong wedok loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Lho sampean iki lho yo lek duwe dosa karo tangga jemuah petuk salaman, rontok dosa wong loro. Mari ngono setu ngrasani neh. Selos napa? Minggu ngrasani neh jemuah petuk neh entek neh. Tapi lek sampean gak melu yasinan utuh. Yo melu yasinan kangge ngrontokne dosa. Awake dhewe petuk tangga iki kapan to Pak lek ra yasinan. Wah lek tak critakne hikmah yasinan dawa sampean. Kapan-kapan undangan NU. Lho tenan. Dadi urusan bondo donya semangat, urusan ibadah ora. Lho jenenge melu karnaval lho macak manten, rok iki copet. Lek mlaku mek kenduk. 10 kilo lho teko finish. Omahe karo masjid mek 10 jangkah kok jamaah era kuat. Alasane men kok setahun. Ki menstruasi apa mencret. Wis nyapa ta awake dhewe urusan bondo donya semangat, tapi urusan ibadah gak semangat. Jawabane mek sitok. Mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar. Iki lho Pak, sing marani gak semangat. Nyapa sampean ning sawah budal peteng mulai peteng semangat. Mergo sampean nandur pari saiki sampean panen, Pak. Nyapa buka toko kok betah mulai subuh. Mergo buka toko saiki enek wong tuku. Saiki sampean oleh badi. Omahe Tulungagung dindeselo ning Malang ben dina nyang nyapa dadi pegawai saiki. Sampeyan saiki oleh bayaran, Pak. Lho nggih.
Tapi lek sampean ngibadah kon tandang saiki, Allah lek maringi. Lah iki butuh jenenge iman. Diundang genduren iki lho 7 kilo dan deres iki lho campur bedek nyang. Lho mae karo masjid mek 7 jangkah gremes lho jamaah ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate lho sing jenenge iman, Pak. Wis to lek sing rawuh rene ra iman karo sok abot nglakoni ibadah. Mula redaksi Quran hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya kuwi wong-wong sing iman karo barang ghaib. Barang ghaib ki barang sing ora ketok. Sing ora ketok ki alam kubur, alam akhirat kuwi ora ketok. Bahasa kula sok kuwi. Yu'minuna bil ghaib sing iman karo barang ghaib ki barang sok kuwi. Kuwi lagi muncul wa yuqimuna shalah, lagi gelem salat mergo yu'minuna bil ghaib. Wis oleh ora iman karo barang gaib karo sok abot mergo ngibadah ning donya ndak oleh apa. Iya apa ora yo? Mulane iki engko anak sing mulai mulih klithik-klithik pancen ya pengajian ndak oleh apa-apa. Oh alah, jane ngeten mawon lho Pak Lukman. Ampre ngibadah semangat kan bayar saiki ae lho. Akhirnya tak atur ini malaikat enten usulan king Tulungagung. Kersane semangat koyok nyambut gawe, ngibadah kan bayar saiki ae. Akhirnya malaikat matur teng Allah, Gusti, ibadahe wong-wong nyuwun dibayar saiki kersane semangat. Allah jawab, ya lek dibayar saiki donya mandek to malaikat. Mila to Gusti wis ngene salat tak bayar kontan. Umumno sapa sing gelem salat bar salat ning isor sajadah nek dhuwit 100.000 ngono ae jajal. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing sia warga Tulungagung ingkang purun salat tengandap sajadah dibayar kontan enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Bu, sampeyan mireng ya isuk budal nang masjid. Teka masjid langsung sholat sunnah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah. Lho kok enek dhuwit 100.000 tenan. Mari ngono qobliyah subuh, salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bari ngono dikomati, subuhan, salam, lha kok oleh dhuwit 100.000 neh. Bu, sampean subuhan mulih nggo 300, bapake cacah 300, wong loro 600, kok niku terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah, Pak. Nyapa Pak Deraning sawah ra kere salate oleh duit tok. Lurah Gombang lho mengundurkan diri. Pak Lurah nyapa mengundurkan diri ora kere, aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Lek ibadah dibayar saiki sing dadi tentara leren, polisi leren, perawat leren, dokter leren. Lho nggih Pak. Polisi wes kabeh wong leren beraktivitas, kabeh wong meksa. Sampai kiai leren, Pak. Pak Lukman begini digundang ning Gombang kok ranyang, lek panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salat oleh mula karo Allah ibadah gak dibayar saiki tapi dibayar sok. Mergo nyapa lek dibayar saiki donya mandek jegrek, Pak. Sing nomor loro nyapa to ibadah kok dibayar sok? Nggih, lek dibayar saiki sampean ra duwe nggon, ra duwe nggen, kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge salat Jumat mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara pendak Jumatan sampean mulih nggawa unta sitok, sesasi 4, 10 sasi 40, kok deleh endi? Wong lemah yo mek sancepe omah. Anu Pak Lukman titipne tanggane untane ya akeh. Anu Pak Lukman didol sing mangan sapa kabeh duwe. Iso sampean mlaku tok golek dalan bingung. Lah nyapa sak Gombang dalane isine mek letong tok. Tenan lha bendina oleh unta pendak Jumat. Didol yo ora nek sing nuku mergo kabeh duwe. Iso sampean pendak arep Jumatan tukaran karo sing wedok. Arep ndi ya Jumatan ora usah budal, golek suket angel. Sing nimpal letong rae. Ulang ibadah gak dibayar saiki tapi dibayar. Lho tenan. Pak. Dadi sing sregep Jumatan karo Allah wis disiapi alam jenenge akhirat, Pak. Ombone tanpa wates. Wis disiapi unta sak kandange, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, tapi ora saiki tapi
Mes iki nek hadis sing sampeyan iki rata-rata apal. Sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh. Enek sing dawuh qobliyah subuh, enek sing dawuh salat sunah fajar. Sampeyan iki lek arep subuhan kok salat sunah 2 rakaat kuwi ganjarane tak tutuhi. Khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Lah terus lek dibayar saiki kok nyelek. Wis lek ngono dadi wong gombang ning donya mek sitok, sabar wae. Allah wis nyiapi alam jeneng akhirat sing tanpa batas ombone karo Allah iki sok kangge persiapan apa yang kita kerjakan hari ini kita panen pada hari esok. Mula awake dhewe kudu sregep ibadah ora kangge saiki tapi kangge donya lho kok belani ya wis mek ngene iki ta yu. Kula sering kali matur donya iki duduk panggenan penak lho. Donya iki panggenan masalah. Ad-dunya daru ta'abbal anak dawe ulama. Donya iki panggenane kangelan. Panggenane masalah. Lho koyo ngene kok dibelani sampai orang ibadah lho. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak masalah, ra duwe duit masalah, kakean duit masalah. Wong kakean duit iki masalah lho, Pak. Motor loro karo motor telu masalahnya gede motor. Lho wong iso duwite oke saya masalah. Mobil sitok karo mobil 5 masalahnya gede mobil. Omah tingkat karo ora tingkat gedene masalah gede omah. Bojo sitok karo bojo loro masalahnya gede bojo. Jadi wong ini dunia saya tambah masalah, saya tambah bondo. Lho ini kadang awake dhewe nguber bondo sampai lali salat. Padahal bondo mulai kok cekel tenan. Wah, masalah nih kok. Lho bondo ki sing kok belani kaya ngene iki mbok mati ra digawa kok. Bayi ki lahir sampean delok tangane lak gegem. Nggih napa nggih? Dadi bayi ki kecilik wis cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Bayi ki lahir lak nyekel. Sampeyan tingali, golek wis mati manusa lak tangane begar. Kecilik kok. Piar, tibane sing kok belani kaya ngene iki. Piar gak digawa. Itu isyarah. Cita-citane dunia harus berada di genggamanku. Ning basa mati, piar gak digawa. Ora ning wong mati tangane gegemi gak enek kejaba mantan petinju. Iki wis isyarah, aja nemen-nemen leh mbelani. Sing kok gawa kuwi sing dadi manusa ki lek mati kan ditutne perkara telu ta, Bu. Keluargane, bondone, ngamale. Sing loro balik. Anake keluargane balik, bondone ya sing panggah melu ki salate kuwi. Iki lho belanono. Ning sawah, tapi Jumatan mulih. Kaya sawahmu, sawahmu ki piar. Kok lek mbelani kok sampe ra Jumatan iki lho. Wonge teko. Piar. Tenan, Pak. Aja nemen-nemen mbelani donya ayo ngibadah lho sing digawa. Sayyidina Ali niku nate bengok ning arep kuburan. Wahai penghuni kuburan. Wong-wong sing wis mati, kowe gak pengen terus ceritani keluargamu, tak ceritani. Sawahmu entek didom. Anakmu sing nomor 1 karo nomor 3 gak akor, perkara tukaran royokan sawah. Tak ceritani. Jabatamu ning dalam kubur ini. Awakmu rong 7 dinane digenteni kancamu. Tak ceritani. Bojomu sing janji sing hidup semati karo awakmu urung pendak pisanmu wis dirabi Kiai Lukman. Dawuh Sayyidina Ali, cara wong ning kuburan iso jawabe nggih Sayyidina Ali. Tibane sing kula gawa panggah amal kula. Bojo kula sing tak belani, sawahku sing tak belani, tibane tak ting piar. Golek bojomu takon, judulnya apa Pak Lukman pengajiane? Bu, ibadah nggih. Ibadah lho sing arep digawa liyane. Deres Quran lho sing digawa liyane. Ndi Pak Sumari apa Pak sapa? Pak Sumari sing digawa ki sedakoe. Mula gawanono gabah. Liyane kuwi Pak Sumari dibisiki gawanono tenan wonge gawanono. Ora iki mau mek guyon mudarani tenanan. Bu,
Ibadah nggih. Lho wong orang ibadah ki lho ya ora penak. Sampeyan takoni tangga sampean sing ra salat ki. Ora salat ki takon, "Yo pengen iki gak salat yo penak." Ayem ora. Lah kowe sregep salat kok yo ayem yo ora. Lah yo padha to, iya padha pancen donya ki panggenane masalah. Sampeyan ora salat duwe masalah, aku sregep salat yo duwe. Bedane sok ning akhirat. Aku ning donya salat duwe masalah, insyaallah sok ning akhirat gak duwe masalah. Lah awakmu yo ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat tambah. Yo tenan, Pak. Sampeyan ngobrol donya koyo lah wong donya bolak-balik tak ibaratne koyo wong bal-balan. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya donya kuwi. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperni kancane iki. Delok lek kerenggosan nguber bal tak dicekel digo mulih ning Gombang, gak oleh. Mari dioperni delok nak diuber neh. Lah lek kok uber ngapa kok operne? Delok wong bal-balan iki koyo kemeng aku yo. Ya kuwi gambaran dunia. Mlayu rono entuk bal dioperni, kan dioper neh. La ilaha illallah. Mula donya iki mek sawang si kaya godhong suruh siji halus siji kasar, lek digeget padha paite. Ora usah milik karo tanggane sing ndek pajero. Tanggamu sing ndek pajero iki duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak pajero liwat ngarepamu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng liwat. Artinya saya memberi pesan teng panjenengan, aja nemen-nemen membelani donya sampai nglalekne ibadah. Mergo donya kok uber entuk tenan, ora ndadekne ayem tapi ndadekne mas. Wes urip ning donya kudu ibadah. Lah sing terakhir, ibadah iki kudu sampean ikat karo jenenge akhlak. Wes. Artine ngene, wong ki sregep ibadah. Oleh akhlake enggak apik, ibadahnya percuma. Mula Kanjeng Nabi nate dipameri enek wong wedok ahli ibadah. Wah, sahabat iki sampai kagum, Bu. Lek bengi tahajudan rak pedhot, lek awan poso. Sahabat iki sampai punya husnudzon, persangkaan baik, hiya min ahlil jannah. Kuwi lho wong ahli swarga. Tenan. Wah, akhirnya tidak ada sahabat garwane Kanjeng Nabi sampai gumun, Pak. Akhirnya diwadul nih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pirsa nek wong ahli ibadah ya. Kok dawuh sahabat mlebet swarga to ngibadahi kados ngaten? Sahene masyaallah. Dawuh garwa jenengan nggih. Kanjeng Nabi mendel ajeng dawuh lah. Bal hiya finnar. Wong sing ahli ibadah kae sok dincep ning neraka. Terperanjat sahabat. Loh, ahli ibadah lho Kanjeng Nabi. Awakmu gak roh tak ceritani. Wong kuwi ahli ibadah ning sayang karo omah sandinge gak akor. Sergepo jamaah lek karo tangga satru tekjik. Mula ibadah sregep akhlake ya kudu rusak Pak ibadah niku akhlak elek Pak. Ini buktine di zaman Rasulullah nek wong wedok ahli ibadah tibane satru karo tanggane. Enek wong satru. Wong ya teng iya wong kudunge iyang. Iyang wis to. Mula di zaman Rasulullah sering tak critakne enek sahabat namine Alqamah. Lho lek wis sahabat wis pol-polan to. Ajeng sedo dituntun kalimah la ilaha illallah mboten saged, Pak. Padahal sahabat lho. Akhire garwane utusan iki Alqamah arep sedo dituntun kalimah tauhid gak iso. Sampeyan sowan Kanjeng Nabi. Akhirnya sing Kanjeng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan niki badhe sedo dituntun kalimat tauhid mboten saged. Jenengan katuran tidak mriko mengki lek sing nuntun jenengan insyaallah purun. Jeneng Nabi dawuh, Bilal awakmu sing nuntun. Akhirnya Bilal mlajeng nang daleme Alqamah dituntun kali sahabat Bilal panggah mboten purun muni, Pak. Akhirnya balik malih. Piye Bilal mboten purun Jeneng Nabi? Balik oneh. Takokno Alqamah cek ndi ibu apa ora? Lek duwe takokno ndi omahe golek ana kon rene. Akhire, Mbak Alqamah kagungan ibu, kadungan. Pundi daleme mriku goleki kali sahabat Bilal panggih. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Jenengan timbali Kanjeng Nabi. Seneng. Akhire sowan Kanjeng Nabi, wonten dawuh Kanjeng Nabi, kula tak tangkel Alqamah putrane jenengan nggih. Jujur Bu, kula Rasulullah nalikane urip kalih jenengan, apa Alqamah nate duwe akhlak mboten sae?
Napa nate gelakne jenengan? Ibunya langsung menangis. Nggih Kanjeng Nabi, nate kula timbali mboten purun mara. Padahal kula kurang piye kalih anak kula jenenge Alqamah. Sawah cengkal 300 sing ngajenge Pak Sumari ya wis kula sukani dhek. Winginane niku njaluk gabah ya wis tak wehi. Nyuwun Avanza ya tak tukokne, njaluk omah tak gawene. Kula celuk kula kan benane genteng mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Enek sing batin mosok munine kitabe ya ngono kuwi ya ora. Mosok nek gabahe Mbah Sumari barang ya ora. Masuk wis. Jan wangel ilat lek kadung tuwek ngene iki jan. Leru wae. Akhire dikongkon ngapura anake Bu. Alqamah niku kegandolan akhlak mboten sae. Mula dituntun kalimat tauhid mboten saged. Ya Allah. Sahabat lho ngamale kurang piye hebate. Tahu duwe akhlak karo ibuke. Kon ngonekne kalimat la ilaha illallah mboten saged, Pak. Ibuke dirayu kon ngapura mboten purun. Akhire Jing Nabi dawuh, "Bat dalem ayo padha nglumpukne kayu." Akhire sahabat nglumpukne kayu. Ibuke takon, "Damel napa Kanjeng Nabi?" "Tak ge ngebong anakmu. Aku enggak pengen muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku sok ning akhirat dibong karo Allah. Mumpung durung dibong tak bong ning alam dunya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo nyawang Alqamah. Lek ora le dibong sampean ngapura. Nggih Kanjeng Nabi jenengan sekseni dosane Alqamah kula ngapura. Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah cek teko emperan. Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sido dalam keadaan husnul khotimah. Lek wis sregep ngibadah, pesan kula sitok jaga akhlak. Api karo tangga dulur kon aja enek sing satru. Mergo wong ki lek satru ngibadah ditolak karo Allah. Mergo wong satru iki genten disatru Allah, Pak. Emano ngibadah. Ayo komunikasi yang baik dengan teman, tetangga, saudara, terutama karo wong tuwa sing apik. Wong ning alam donya ki sing paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe, Bu. Bu. Nggih napa nggih? Sampeyan wong ampuh lho. Mergo urip sampean iki entek ge ngurusi anak. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne anak njaluk apa to gak kok wehi. Njaluk motor kok tukokne, sawah dijaluk kok wehne, omah dijaluk kok wehne. Lek perlu nyawa lek sing njaluk anak kok wehne. Tangga kula nembe kelangan anake wedok nangis, Pak. Kula nglayat muni ngene, Pak Lukman anak kula ninggal. Estu Pak Lukman. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne ben kula sing mati. Ya Allah. Sama nek duwe anak lara gak mari-mari, sampean ngijolne penyakit lho wani. Gusti, lek penyakit kenging dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula, ampun anak kula sing lara kula mboten mentala ben kula sing lara. Wani. Mula tenan wong tuwek iki keramat jaga akhlak. Apa to gak kaweh nang anak? Sampai sendok itu kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, lepek kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti. Samar ilang. Oh, jaga akhlak dengan tetangga, jaga akhlak dengan orang. Aja gampang gelakne wong tuwek. Lek wong tuwek gelo Allah melu. Gelo. Mula sampean ki lek sabar, kumpul wong tuwek. Wong tuamu seneng. Lek wong tuamu seneng Allah seneng. Tapi lek sampean ki gak sabaran karo wong tuwek, aja kumpul. Sampean bendina tukaran. Lek bendina tukaran wong tua gelo. Lek wong tua gelo Allah melu gelo, urip gak enek barokahe. Mula lek sampean gak sabaran, golek kontrakan. Engko pendak kangen mara ngene wong tuwae malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek kudu lho tenan Pak, mergo wong tuwek iki diwehi anak sing gandeng lho ora tau diceritakne. Anake sing omahe adoh Tulungagung, lek mara lho sak wulan pisan, lek mek nggawa cilok ngono. Lek mamer sak Gombang, anakku sing Tulungagung, pendak rene mesti nggawa cilok.
Lah sing nyanding lemben dina nukokne bakso soto rawon belas ora tau diceritakne. Lho pancen kumpul wong tuwek kudu nek sing batin hooh lah niki to tiyange. Wong tuwek kan senengane mamerne sing adoh to, sing cedhek ben dina entek sampe jeleput lho ora tau critakne. Dek sing omahe Tulung Agung remor mek nggawa cilok mulih ya ngerontoki kambil lho ndekne. Ngono to lho nggih pancen kumpul wong tuwek kudu nomor loro aja cetil. Samane aja gampang hitung-hitung karo wong tuwek. Lek sampean hitung-hitung demi Allah melu hitung-hitung. Tapi lek sampean los, Allah genten los. Sing rawuh lek pengen sugih mulai hari ini lomano karo wong tuwek dhewe-dhewe. Wis sesuk mulai sesuk ibuke diparani. Bu, mulai saiki ora usah mikir listrik sing bayari anakmu gitu. Bu, sampeyan karo bapak saulan tak pira to berase 20 kilo ton. Mulai saiki aku sing nukokne beras anakmu. Lho tenan. Bu, napa ton? Mulai sesuk melu arisan, sampeyan aja melu sitok, melu 5 sing bayari aku. Lek betok pek. Lek ra sugih golekno aku. Poso diparani mboke, Mbok, rasa mikir sahur, rasa mikir buka, apa jare anakmu ki lho. Wi meja kursi 3 setel, ora usah kok pikir jajane, jare aku ki lho. Sampean klambine 3 setel, Pak, sampean 3 setel. Ki kangge persiapan bodo 10 juta per. Aku erung tahu kok. 10 juta ta. Lah nyapa ta awake dhewe angel sugih lah cowethel karo wong tuwa. Wis omahe nyanding wong tuweke malah bendina ora tau masak, sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang, tak jamin kere urip kuwi. Enek wonge. Sing pangga sarapan gini mboke enek. Wong ipit-ipit. Pun lek wis ngibadah sregep ayo niru akhlake Kanjeng. Wis lek akhlak iki hubungane karo manusa, lek ibadah iki hubungane karo Allah. Lek wis karo Allah apik, karo makhluk apik, ya iki sing darani Islam sing kafah. Kehidupan kita akan barokah. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyih. Pun para hadirin, kula lo ngaji ke jam 10 lho, saiki jam 12 kurang seprapat iki. Meh 2 jam. Masyaallah kula iki wesel. Au dalu ngaos teng Surabaya malam Ahad. Ahad isuk ngaos teng Jombang. Bar zuhur niku teng Batu. Teko Batu mlebu omah setengah jam persis budal rene. Dadi 4 gen iki mau bayangno pira amplope jajan. Benjing isuk ning Malang, dalu ning Tuban, wis. Jajal tambah pira kuwi terusan. Pun kula kuwasel pun niki kula anggap cukup, mugi-mugi barokah mauludan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi rezeki sing kathah barokah. Paringi putra-putri solih-solihah. Mugi-mugi enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niku mboten sak dungane to. Bu, aja kesusu mulih sik, lek ngadeg sik isu ora betah ngono kan. Donga sik iki lek sampe kok urung didongani mulih, muga-muga sing lanang wayuh. Ayo lungguh sik donga.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawaqisa ma zahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piyanten hadir wonten majelis pengajian menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun warga Gombang ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usul khosoh panitia ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.